pengen tampil karo Pak Dwi Jokangko dengan suara yang maksimal ya tak? Aku tidak mau mengecewakan Bapak Dwi Jokangko. Wah, kowe luar biasa nduk. Kowe iki ya lagi kowe lho sinden sing ngelem aku ya lagi kowe. Sinden-sindenku kowe blas ora tau gelem ngelem aku. Kimura ayo karo Nduk Kirana. Ayo cah telu Kediri punya. Duet ya. Trioka. Ya. Trioka. Kairo, Kirana dan Kimura didukung oleh Ki Kabul. Apa ditambahin satu cowok Bapak? Siapa? Yang sama seumuran. Siapa? Sama adik Mirza. Oh, Kairo juga. Iya. Ada di sini. Ayo Mirza, ayo dah. Tiga wayang aja didol ya, Le. Wayange legane larang tenan. Mirza Kairo, Lintang Kairo, Kirana, Kimura, Kabul. Nduk Kimura, ayo disik Nduk. Ya, ayo. Mak Pang Pak, yuk. Kimura dari Kediri. Yo. Sugeng dalu, selamat malam Cahayu. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Wis sehat, Nduk? Nggih, rada nggih. Oh, rada. Nggih. Rada sehat punang. Nggih, jan. Iki bengi sowan ana ing Kajang Bungur Sukamara. Nggih. Wis tau rene urung? Mboten ngertos. Mboten ngertos. Oh, ngono. Don piyayi sakmono gawe pengen mirsani sampeyan lho. Nggih. Ngopo kuwi lek macak ngopo kok dadak diseseti? Kurang. Oh buntute ucul, ketek apa piye buntute ucul? taline ya. Nggih. Remen nggih, Dok, Cahayu? Nggih. Nah, iki mau biayi kene pengen ngrungokne suaramu lan trajangmu lan kepinteranmu. Nggih. Nggih, niki dalam rangka napa sampean ngerti mboten? Napa nggih? Nah, bersih dusun. Nggih, bersih dusun. Ngerti artine bersih dusun niku napa ngerti ora? Mboten. Nah, bersih dusun niku ngresiki dusun, syukuran nyuwun marang kurbaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, warga mriki urunan nggo nanggap wayang kanggo srana tandha syukure nang kurbaning Gusti Allah. Nggih. Paham nggih? Setiap tahun lho kene wayangan. Siap. Pak Kangko wis ping 4 lho. Siap. Heeh, sampean ping pira yan? Satu kali ini ya. Nggih. Muga-muga tahun ngarep ditanggap neh ya. Nggih, amin. Amin. Ditungakne masyarakat mriki sedaya. Ditungakne. Nggih, kula tak salam riyen nggih. Salam nggih, saya ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, terus Kula wis lengkap lho kok panggah iri ya. panggah lirik. Nggih. Kurang banter kira-kira sing banter. Ji, ro, lu, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Oh, sing banter dhewe ning nggon bunange nganti saking bantere untune nganti cepot lho, Dok. Nggih, dah. Pripun kabar ibu-ibu, bapak-bapak sehat? Wah, nggih. Nggih, mugi-mugi rezekine kuwatan nggih. Ben iso nanggap kula maneh. Iya. Bener. Terus napa? Heeh, ndongakne no. Dongakne Nah, mugi-mugi sehat selalu. amin. Warga masyarakat Kajang Warga masyarakat Kajen diparingi diparingi panjang umur. panjang umur. Putra putrine Putra-putrine soleh lan soleka. soleh-soleh loleh. Soleh lan soleka. Soleh lan soleka. Soleh lan soleka. Nggih, lan Nggih. dipun paringi Lan dipun paringi berkah saking Gusti Allah, berkah saking Gusti Allah, lancar lancar nek pados rejeki. nek pados rejeki. Mugi-mugi Mugi-mugi rezekine berkah lan barokah sageta kathah wekasanipun kangge lunga dhateng Mekah.
Sampeyan nih aku cah cilik lho Pak Dalang. Heeh, ngopo? Sampeyan opo gak iso alon-alon ta? Tak ajari cerdas kayak cepet set ngono lho. Lek utekku le Piye utekmu? Utekmu irung anu ya. Nggih. Cek gampang loading ya. nggih. Mugi-mugi Mugi-mugi diparingi rezeki kathah kathah tur barokah. Saged saged selamat vidini hatal akhira. yuh wah kemen. Mulai dikek sithik kurang. Ya nggih. Duh. Mugi-mugi berhibur sesarengan. Oke, siap. Nembang apa saiki Cahayu? Merahino. Wah, merahino. Nggih. Enten bawane to niku? Enten. Saged punan. Nggih. Lho, mesti angger melu Pak Kangko tembange mesti beda. Nggih. Mambengi apa mambengi? Pangkurono Rinoso. Pangkurinoso kalih ula tampar. Kali ula tampar iki gedhi merahino. Nggih, mengke lak klentu dibantu Mbak Okfa kalih Mbak Compik nggih. Congpe ora compik. Nggih, Compik. Congpe. Iso congpe. Piye sapa? Mbak Compe. Nggih, pun. Ampun kuwatir nek sampean ki enek salah sithik, ngono kuwi ora enek wong ngarep nyeneni. Nggih. Jajal, kula tak pengen ngertos. Nah, coba. Ya. Hayo rowang Nduk, suaramu ambing ra ngene iki lho. Mok tambani apa awan mau? Mambing iki nyuwara dur sithik wis ilang lho suaramu. Nggih. Isuk mau mimi apa kok suarane mari? Mimi obat. Obat apa? Obat abit. Obat teko rumah sakit. Oh, berarti sampean mau bar wayangan mau bengi melu Pak Kangkon nang rumah sakit. Untuk cari obat tenggorokan niku nggih. Nggih. Alhamdulillah. Soale saking pingine aku melu Pak Dujo Kangko. Wah. Kanca-kanca tepuk tangan buat Nduk Kimora. Pengen tampil karo Pak Dujo Kangko dengan suara yang maksimal, ya tak? Nggih, aku tidak mau mengecewakan Bapak Dujo Kangko. Aduh, langger. Aduh. Kowe luar biasa, Nduk. Kowe iki ya lagi kowe lho sinden sing ngelem aku ya lagi kowe. Sinden-sindenku kayak blas ora tau gelem ngelem aku. Ya jigur tenan aku. Nyawang aku wis muak doan nyawang aku. Gayane Mbak Mayang iki kok iso ngene-ngene nyapa? Wah, lha iki kowe ngerti ra ngene-ngene apa? Iki cah gaul. Julukane Mbak Mayang saiki apa? Mayang Tato. Ngerti ra? Nggih. Nggih niku sing juluki wong Ponorogo. Mayang Tato, lengene ditato. Biyen anu Nduk, ditato nggon weteng Nduk. Mayang kuwi. Yuh, mosok. Heeh, ditato nggon weteng iki ditato cecak. Lah sampean genah apa ndelok? Sik. Aku iki diomongi ngono lho. Diomongi karo bojone Mayang. Bojone Mayang iki kan kancane Pak Kangko. Lha bojoku dhisik ditato cecak ning nggon weteng. Lah bareng meteng kan gedhe wetenge. Cecake dadi boyo. Nggih. Ya, terus. Pinuji mureh. Wah, jan cewetha kowe. Bener Nduk ngono kuwi Nduk. Intonasi kata-kata kudu genah. Syair kudu jelas. Nggih, ngerti to? Syair? Nggih. Ya, mureh. Yo. Beti Ya, duh. Ya. Ayo Mas Brady. Supaya
upakara karang lan gitri Ape dah. Tenan Duk. Wah, ekspresimu apik. Karang kang gigi. Kaya pakang kok bar nguyuh ngono kae ya. Lah iya, Nduk. Aku kok entuk WA to, Nduk. Napa? Tak wacane ya. Nah, iki asli. Sugeng dalu Pak Dalang, nderek Udu sampun ngajak Dik Kimura matur sembah nuwun. Lho, sapa ngerti ta? Sing Pak kamu. Muklasaan. Nah, betul. Nggih, iki mau jane sampean arep tak bayar dhewe. Ning gandeng nek Pak Muklasaan iki kok bayaramu biasane 1 juta dadi 2 juta. Alhamdulillah. Ah, nggih. Lek nyawer 2 juta tak kene sampean kabeh. Ya. Nggih. Ya. Tapi ditransfer sesuk ya duwe. Nggih. Ora apa-apa to? Nggih, mboten napa-napa. Heeh. Tak utang sik ya. Nggih. Hah? Nggih. Nggih. Tapi ojo lali nggih, Pak. Ora. Kok duwite mok pek dhewe. Ora. Oke. Anu Bu, sing 1 juta Bu, 1 juta paringno. Mengke mawon to didelok wong-wong lho. Wah, isen. Iya, engko ya. Nggih, deh. Kuya prukun tumandang hasengkotku bregot Nduk, ngerti ra? Sampeyan nyuwara bapak-bapak sing ning ngarep lho. Mrenges nganti ngiler ora krasa lho. Nganti ngiler ora krasa. Mergo bocah cak mono ki sik kelas 4 lagi munggah kelas 4 iki ya. nggih. Aduh, jan nembang kok ekspresine kaya wong nguyuh. Ya, terus. Temah dadya tata harja Iya. Handa yani Enek tekanane lho. Aja meneh kok sih lho, aja meneh kok bapak-bapak ibu-ibu sing padha mirsani jenengan. Wong sing mripate war-weruh guyu lho. Nanang PC kae guyu to, matane ora roh lho. Terus, piye nak? lanjut nggih. Lanjut nggih. Kok ya ora lali lho, tak selani omong kok ya ora lali. Enak. Murah sandang pangan yekti jero kutha desa Tepuk tangan buat Kimura. Ya lek mau ngapalne kapan? lah mangawan nih. Mangawan. Ya maksudnya latihane kan dhisik. Oh iya. Heeh. Mangawan dimatengke ya. Nggih. Nggih pentas melu, Pak. Cina. Pak Cino piye to? Pak Kangko. Iso Pak Cino iki lho. Lah, aku ngomong Cina. Onjeno to, tak kira kupingku Cino. Cino kok ireng. Aku ora wani ngelokne budek aku. Ora aja. Aja. Ityan, duh. Ya sak mene kok. Alah kemayune. Iki nyapa ngene? Ape azan to? Oh. Matur suwun nggih Mamus. Pak Muklas.
Matur suwun nggih Pak Muklasaan. Nggih. Sampun bayari kula. Sampun bayari kula. Emangnya bayar piro? Lho akeh no. Bayar kowe akeh no, Nduk. Wah. Nggih. Nggih. Lah tak tebak ya, mang ngomongi sampean 2 juta kok. Iya. Sampean 1 juta, Pak Muklasaan kuwi 1 juta. Iya, Dadi 2 juta. 2 juta. Pinter kene. Iya. Lah duwe tok ngerti ta, Nduk kowe? Nggih no. Ya, terima kasih sumben meneh. Nggih, sampean meneh nggih. Nggih. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Terus sehat selalu. Amin. Nanggap kula meneh. Oke, siap. Siap. Oke. Siap nggih, kula tak Tunggu dudu sik. lenggah. Duitnya diopeni sing 200 engko. Mau. Oh, alah. Ngono ki bapak ibuke kaya kolu mangan kayane lho. Lah iya, wah tenang. Biyen Lintang ya sakmene wis karo Pak Kangko, Lintang Kairo kuwi heeh. Urung niken Salindri kae ya ngono kuwi. Saiki iki bibite ya Kimora iki sok iso melejit kaya Mbak Lintang kaya Mbak Niken. Oh, ngono ya. Lah iki sing nganggo biru engko Lintang nggih bar iki, Nduk. Oh, ngono. Iki mergo paling senior dhewe terus suarane paling luar biasa dhewe lek Lintang iki. Ya. Ayo yang berwarna biru ayo kenalan karo Pak Dalang Kangko ya. Ya disupati musik Mas Jaro ya. Kayak apa? Ya, saka ngendi asmane sapa? Yuk. Asmane sinten, Nduk Cahayu? Mike ndi mike? Aduh ya. Kudu geblak kae. Sugeng dalu, Nduk Cahayu. Nggih. Paring asma sinten, Nduk? Nggih, nami kula Sekar Kirana. Oh, Kirana. Panggilannya Sekar mawon. Oh, Sekar. Nggih. Monggo lek nyekar ki ning kuburan. Ora Sekar ki maksude apa? Ngerti ora? Sekar ki tegese apa, Nduk? Mboten ngertos kula. Takon karo Pak Dalang Kangko. Nggih, Sekar niku tegese napa? Sekar niku tegese kembang utawa bunga. Nggih, leres. Ya, Kirana ngerti artine? Mboten. Yo takono bapakmu sing jenenge. Nggih, daleme pundi Cahayu? Nggih, kula saking Desa Kalipang, Kecamatan Grogol, Kabupaten Kediri. Weh, saking Kediri Nggih. juga. Tetangganya Kimora. Oh, tetangga. Iya. Oh, alah Kediri ki kok tukul sinden apik-apik mento ya. Kan dhisik nganti saya ini. Aduh. Nduk Sekar, kelas pinten, Nduk? Nggih, kula kelas 1 SMP niki. Oh, mlebet SMP niki. Nggih. Berarti lulus SD nggih? Nggih, leres. Dah cara wayang wong ngono Sri Kandi sampean. Nggih, leres, obat. Nggih. Nggih. Niki wau mriki kalih sinten kok ing Kediri? Nggih, kula kalih bapak, kalih emas, kalih ibu, kalih adek, kalih mbak, kalih emas. Kuwi sak RT to kuwi. Nggih, bapak asmane sinten? Bapake namine Eko. Oh, alah Koko, Eko. Bapake teng mriku, sampean manggile teng mriku. Oh, nggih, Pak Eko. Duh. Nggih, ibuke sinten? Sri. Oh, Sri. Nggih. Sri untuk Eko terus anak-anak sampean ya. Nggih. Duh. Iya, Sri Eko terus widodone iki wis ngendang. Badhe nembang napa Cahayu? Nggih, kula badhe nembang ngimpi mawon. Ngambara ing niku ta? Nggih, leres. Alah Sri anakmu iki lho Sri. Aduh. Monggo dipun bawani sik ya. Nggih. Diaturke sinten tembang niki ngimpi? Kangge masyarakat teng mriki. Pundi mriki pundi? Kajang. Kajang. Nggih, Nggih. kajen nggih. Nggih, alah ger. Lek maem rada akeh to, Nduk. Lek maem rada akeh. Sinden kok kaya triplek ngono. Ngam, ya. Nggih. Ngambara ing awang
Iki yo apik lho, tepuk tangan buat Nduk Sekar. Nggih, matur suwun. Sami-sami. Ya ampun, gelungane gegeden kudu ngeblak. Hangat. Ya. Bebasan Tanpa tapi awas rodok dhuwur nduk iki. Nara iki cara sound system menawa suarane dribble, Nduk. Lah nek Kimura mau bass. Oh, ngono oh. Low. Iya. Mula bodine lek kaya JBL Kimura. Nguwenyak jare. Nguwenyak. Kimura. Oh, alah nguwenyak Pak Dalang. Ayo, terus, Nduk. miber ngideri jagat Ngolahan Ngulandoro ngamborong nggahi Dredeg suarane ya santai lek nembang ya sak penake. Lah iya. Nggih, kula niku wateke kalem. Oh, kalem. Inji. Mboten semerap. Tenan, Nduk. Tenan. Pancen watak wantu kuwi beda karo Kimura. Nggih. Halus banget ya ampun. Kula kayak Mbak Lintang Kairo niki lho. Oh, halus. Nggih. Lek enek wong kebakaran omahe entek, Nduk. Yo kebakaran. Yo main entek no. Nek anu kaya Kimura, kok kebakaran banyu. Lek sampean enek omah kobong, yo kebakaran. Yo main selak entek. Nggih to? Nggih. Nggih. Aduh, cakok unik-unik. Nduk, terus Nduk. Katungkul. Katungkul ngumbar gagasan Satemah. satemah kinawa Juga oplos tepuk tangan buat Nduk Sekar Kirana. Nduk iki yo enek saking hamba Tuhan jare. Hamba Allah kok hamba Tuhan ngengkel goblok entek muncul. Yo enek 200.000 Nduk. Nggih. Sing maringi hamba Allah. Matur suwun Matur nggih. beliaunya. Nggih, matur suwun. Ngangge sing nganggo kopiah nika lho. Pundi? Ini kok ngangge kopiah menika. Kopiah dipun lepas menika, Nduk. Nggih, matur suwun nggih Bapak, mugi-mugi rezekine lancar. Paringi napa nggih paringi Bojo anyar. nah, nggih. Nggih ora. Mboten. Oh, sasine kok diracun ya katut. Heeh, nggih.
Luar biasa dipun paringi 200, Pak. Niki wau Kimora sampun 200, Kirana sampun 200. Mengki kirang 200 anu Lintang Kairo, Pak. Disiapne sisan mengki dados. Ben mboten mancinde mbaci ladan. Nggih to, Nduk, Cahayu Kirana? Nggih. Bocah aluse kaya ngono. Heeh, wis lek gedhe dadi manten ngono wae malam pertama. Ya ampun, penak mah. Kaya Angel kaya halus banget lho Angel kadhe. Ya. Ya, coba. Seripat. Ya. Seripat, seripit, limbiyane merak kesempet. Ganas lawas, wirangan ye kang lam-lami. Sidat jinsan besun aklatipun sana. Dasar ayu tasih kenya tantu jiwa. Tak cakapi atuh mesam sepat batu. Ora serata tak gandeng malah guyu. Nah, deh. Jan Sembadra Pangeran Arjuna dina samangka pangeran saka ngendi pangeran wayang wong ngono kuwi lho. Nggih. Inggih, duh. Anake Sri. Heeh. Ki mau Pak Kangko entuk WA. Nggih. Saking Pak Muklasaan. Nggih. Maringi panjenengan arta 300.000. Nggih, matur suwun. Apa wis dikeki? Mboten dereng. Oh, dereng lah niki dikeki. Nggih. Bojone dalange sangu, ora sangu kewirangan ki mau. Ya niki 300.000. Amit Nggih, nggih. monggo. Nggih, matur suwun nggih. Sama-sama. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Pak Muklasaan teng kamera nika, Pak Muklasaan. Pundi? Pak Muklas mboten maksude sawang nyawang kamera kok ning jero kamera ki ora. Nggih. Kok nyawang kamera kok endi? Nggih Pak Muklasaan matur nuwun. Pak Muklasaan matur suwun nggih. Nggih. Oh alanggen nggih sak tembang we 500.000. Moko sindenku iki sewengi 250. Nah, diterima-terimake ya. Nggih. Monggo nembang. Mengke ndangdute napa Cahayu sing apal napa? Ireng manis mawon. Ireng manis. Iso to? Nggih. Ning ireng manis. Nang pelok barang sing slendro napa? Gubuk asmara, Sri Huning, Wedang Kuning. Napa? Napa? Gubuk asmara mboten Gubuk napa-napa. asmara, nggih. Monggo dipun lajengaken. Nggih. Nggih. Siap. Alah nger. Ya, ya. Kok ndelalah ya yung sinden cilik-cilik kok muncule saka Kediri. Lah iya ta. Biyen kawitane Mega almarhumah kae bar tanggapan terus kecelakaan kae nduk ki jane ya iman banget. Oh ngono. Ning Gusti marengake beda ya. Terus muncul Niken Salindri kuwi. Oh ngono. Terus nduk disusul karo nduk Lintang Kairo.
Iki ana Kirana ana Kimura. Oh, ngono iya maaf. Kediri pancen nyetak sinden-sinden luar biasa. Ayo, saiki genti sapa? Nduk Lintang Kairo. Wah, iki. Nah, paling senior iki. Ya. Disuppoti ya, disuppoti musik mangga Mas. Ya. Lintang Kairo. Ya, iya, kaya ngapa? Sugeng dalu Cahayu. Nggih, alhamdulillah kepanggih malih kalian panjenengan. Alhamdulillah. Ya, alah. Ya, muga-muga masyarakat mboten jelek mboten waleh ningali kula kalih sampeyan njondok Cahayu. Nggih. Pokok bendinten kepanggih kan nggih semakin mempererat persaudaraan nggih Pak nggih. Silaturahmi. Walah nggih padha karo Kirana tipis ya niki. Nggih. Mbok maem sengoke kaya ibu-ibu waranggana niku lak mame kathah sanget to niki. Wah, lah nggih lha niku wau pun telas Burini niku wau pun telas kotak 5 niku wau diras. Lah nggih. Iki bengi iki pokoke sing tak ajar Kirana, Kimura karo Kairo. Nah, pas kakak nggih Pak nggih. 3 kakak. 3K, pakai inisial K semua. Ndelala kok dalake jenenge ya Kakangko ya. Kangko, Kimura, Kirana, Kairo. Ah, sensip. Kula nggih wonten dalang cilik nika. Sapa? Adik kula. Sinten? Mirza Kairo nggih. Kairo. Enak tambah sing nyelentem jenenge Kabul. Kabul. Guyu rasa noleh, guyu rasa. Lah ya. Mringi suntune sak genteng-genteng. Lah iya dedek. Pokoke bengi iki sinden-sindenku merdeka sekali. Nggih, luar biasa. Kula remen sangat loh Bapak ngeten iki. Remen seneng perkara apa Nduk Cahayu? Suka ada yang meneruskan budaya Jawa. Betul. Semakin bertambah hari semakin bertambah bibit-bibit unggul nggih Bapak nggih. Alhamdulillah. Dan dari kota Kediri semua alhamdulillah membawa nama baik Kediri, adik Kimura, adik Kirana. Pinter-pinter. Kediri kabeh. Kediri alhamdulillah. Dadi sok generasi-generasi iki bakal muncul. Engko lek Mbak Cumpe iki wis buyutan. Mbah Cumpe. Lah ya, makasane ana sinden-sinden selanjutnya. Nggih. Arep nembang apa Cahayu kudu nganggo bawa sik, kabeh nganggo bawa ki mau. Wis santai dalu menika santai bengi iki santai wae, Nduk. Santai, Pak. Ora usah kemrungsung. Siap. Aduh. Kelas 3 SMA lho cah iki cah. Dede wis gedhe man. Tenan lho Kimura. Biyen Lintang petuk karo Pak Kangko ya sakmono kuwi sampean kuwi. Nah, jan kula benci nggih pengen lho punya kalau udah berumah tangga pengen punya anak seperti adik Kimura, adik Kirana, pinter. Enek resepe, Nduk. Napa? So nek duwe bojo ya, Nggih. pengen duwe anak kaya Kimura, kaya Kirana, pinter nembang. Pripun? Lek gawe malam jemuah. Kedah malam Jumat berarti. Sunah Rasul kuwi. So nek wean di bojo cek SMA mau mikir bojo mboten nggih. Mikir sekolah sik sok kuliah ya. Nggih. Sampean diantu-antu dinteni warga Kajang. Kajang, alhamdulillah penontonnya banyak sekali nggih Bapak. Uang Nduk dudu banyak ki ngok. Penonton kan manusia toh Pak. Lah ya munimu banyak no. Banyak itu tegese bajan kata saking sampai belakang-belakang menika lho Pak. Ngebaki dalan punan. Oh, nggih, kathah. Alhamdulillah. Sehat danten nggih Pak Bu nggih. Nggih. Alhamdulillah sing semangat ket wau kon jenengan terus to Bu. Daleme pundi Ibu? Oh alah, nggih sehat selalu nggih Bu. Panjang yuswanipun. Nggih, niku. Pun gadah putu, napa? Wayah kok putu. Oh alah, nggih sehat selalu nggih Mbah nggih. Nggih, niku tanpa dongko tanpa kayang niku bojone Trilocana.
Nggih, lagune napa no? Cahayu. Sing modern aku ya gelem. Nah, ayo coba wis gajun muni dangdute kok. Kanu Ning nggih. dibawan isih. Nggih. Apa? Gelang alit bawa blamyangan nggih, Pak. Wah, aku mau jane arep muni ngono lho. Banyuwangen aku ngono. Mesti nyonto-nyonto. Dodol lintang nek rumasaku kaya atiku kaya padha karo lintang ya. Sehati to kita, Pak. Sehati. Lah iya to domonge kok. Oh, alah nggen. Ah, ya. Mambiat mayong ngono to? Nggih. Ah, ya. Ayo. Mambiat mayoni Iki yo luar biasa, kanca-kanca tepuk tangan semua buat Terima kasih matur sembah nuwun. Meja niki wonten Nanang Kosim to tibake. Nanang Kosim iki sapa? Mas Nanang. Nanang Mas Nanang niku lho. Oh, Nanang PCK niku. Nggih, PCX. BCE. Tapi niku penggemar setia panjenengan lho, Nggih, Bapak. nggih. Dari kula kecil sampai saat niki Mas Nanang sering nderekne panjenengan. Sering niku. Kaya niku lak keluarga to asine. Masih keluarga. Nggih, niku adike sing ngibet niku kok. Walah, layak podo-podo. Padha kucluke. Ya. Suarani. Iki cara panganan ono suarane mateng tenan lho iki san. Ya, ya. Terus yo. Gandeng bala biangan. Nduk Lintang. Dalam. Sampeyan kenal ora karo Pak Gino Putra Dikari Jakarta? Oh, Bapak Gino Putra Dikari. Nggih. Kadosipun nate mireng. Nah, nggih niku mirsani wonten TikTok menika salam kageng Nduk Lintang Kairo. Oh, nggih matur sembah nuwun Bapak. Gino Bapak Putra Gino Dikari. Putra Dikari. Wonten Jakarta. Disapa-sapa juga buat penonton yang live streaming ya Pak. Betul, betul. Ini banyak sekali yang live streaming Wah, berarti nggih. hampir 3.000 sing mirsani teng YouTube. Alhamdulillah disapa-sapa buat teman-teman yang ada di live streaming ya Pak, Bu. Nggih. Sing wonten TikTok nggih sampun 2.000 lebih pasang mata. Dadi wong 5.000 nggih. muncul wong mesti gorene nggone wis ora muat no. Lah nggih to Pak. Tenan. Dadi wong wong Kajang kene nggone bersih desa nanggap wayang ki nyenengke wong pirang-pirang ewu. Nah, alhamdulillah. Sedekah rasa. Cucuk nek urunan nyatu 50-an. Nah, iki. Mergo nyenengne wong akeh. Yo terus. Nyaram biai no suan toro. Yan, jos tenan suarane. Ora tak ganggu, tak rungokke iki. Ayo, terus no. Pianyu Nduk, angger krungu suaramu sing nonton bapak-bapak ning kono lek ngrokok malih cukupan. Hah? Lantak napa to Pak kok kesesam mawon? Pak? Kesengsem karo suaramu lho. Biasane ngrokok biasa no. Sampai kelek bluke ya Pak. Nggih kelek. Wah, apik tenan. Ayo terus yo. Lor lan kidul sangkar hangkaliat liat belambiangan
nano tanah India gumelaring taman Sarinoswan Toro. Wah, kan. Iya, duwe kabisan sing kaya ngene, wis cilik dipupuk, diajari karo bapak ibune, bareng gedhe pancen ya dadi swara sing iso menghipnotis ribuan para pemirsa sing rawuh bengi kina. Ya, amin, amin. Pangestunipun panjenengan Bapak. Ya. Ya Cahayu tenan. Bapake pengestune lagi seneng-senenge mengestuni wong iki. Wah, luar biasa. Ya, tenan. Ditutukne lek nyinden ya, Nduk. Nggih. Ya, ditutukne lek nyinden. Adan to sampean iki lahir dadi bocah saiki utawa kaum apa ngene Gen Z. Gen Z. Gen Z. Nggih. Nyatane sampean tidak malu, selalu menggeluti dan menjiwai dalam budaya Jawa wayang kulit utawa pesinden. Alhamdulillah, remen kula Bapak. Remen nggih? Remen. Tenan, kurup lho Nduk, nyinden timbang derep. Remen lek wonten. Oh, temen. Kok malah ireng. Yo, gerajakan Banyuwangi ya, Nak? Gelang alit napa Oh, gelang alit. Oke, siap. Gelang alit boleh. Ya. Ya, coba Nduk Lintang Kairo dari Kediri juga. Wah, ya. Katur Pak Putra Dikari. Ya, kagem Bapak Putra, selamat menonton nggih Pak nggih. Nggih. Kalian Mas Tarno Tania Jaya dan lain-lain kanca-kanca wonten ing channel YouTube Dwi Jolaras Indonesia. Yuk, monggo. Tang. Salam Bapak. Iki mau entuk salam saka penjane Pak Putra Dikari. Nggih. Jarine nalika ultah PKWL ketiga tahun 2025 bintang tamune jenengan nggih, Nduk. Oh nggih kemutan kula Pak, Nggih. nembe mawon. Wonten sedayu Bantul. Nggih. Nggih, sama Mas Gading. Oh, dulu. teng daleme almarhum Pak Sino Nugroho. Almarhum Bapak nggih lho. Nggih, dedeh. Nggih. Nganti kalingan. Anu, anakku yo melu ning ndi mau bocahe. Gen duet karo Mbak Lintang ayo. Mas Mas Jendra. Jendra. Ayo. Mas Jendra. Ayo Jin, ini Jin. Ya, Mas Jendra Yudhistira Putra. Iki sak tingkat, sak dhuwure Lintang Kairo iki lagi mlebu ana ing isi Surakarta. Masmu wis kuliah iki, Nduk. Nggih, mau kuliah kula baru kelas 3. Kelas 3. Nggih. Dulu sempet WA-an Pak Rien, Pak. Oh? Nggih, pas masih SD kenal-kenalan tuker nomor WA ngoten niku lho, Pak. Oh, SD kae to. Nggih. Oh, rong dong, saiki wis dong sae. Ayo Mas Mas Jendra. Engko nggon kepruk, nggon saben engko pasake Mas Jendra luwih bergas, luwih rasa, luwih terampil timbang awake dhewe. Nggih, siap. Ayo disupati musik Mas, ya Mas. Ndi anak lanang barepe butuhi, yo. Yo musike. Ndi Mas Jendra semacam porong mau. Oh. Indra. Masih ganti baju katanya, Oh, iya. nggih. Oh, nggih. Oh alah ger. Iya. Nggih, dirantos riyen Bapak. Nggih. Nggih. Iki uga mungsuk ulang tahun tanggal 7 ulang tahun ya keempat November. Nggih. Jadi bintang tamu meneh Nduk Cahayu iki. Oh, nggih. Tanggal 7 November. Ya. Oh, nggih. Mereka pecinta warga Laras utawa pecinta Mas Sino Nugroho almarhum nggih. Oh, nggih, Nah leres. niki pun ditutupne nglawan Mas Gading Pamukir Sino Saputra. Nggih, wah lha niki Nah, Mas Jendra. Ya, ayo Ci. Tak benake piye Mas jare? Ya Le. Ayo munggah kene. Ini mic-nya.
Ayo Dra. Jareke kok iso kecekakane piye to Mas Jan iki? Mbak jarike kendeken sikile sing kedawan nduk. Oh langger, ngger. Heeh. Iya. Heeh. Ayo, coba. Wis ora apa-apa kaya wong kebanjiran. Pancen jarikmu kurang dawa le tadi. Jare wis kenal karo Lintang oh ya. Mikir mune benar. Oh ya benake Ibu. Ya. Nah, ini muni. Halo, bener Pak. Wis kenal karo Lintang. Oke deh, teng media sosial lah mesti akeh to. Oh, iya. Kenal ya. Kenal ya Mas ya. Kenal. Mosok gak eling mosok. Mosok eling. Wedi. Pacare nonton wedi deh. Mboten, Pak. Ayo, iki mumpung enek kesempatan kok karo Lintang Kairo. Dadi. Dadi Dadi duet ya Mas ya. Oke no. heeh, sing nembang Lintang Kairo, tembange Lintang Asmara. Apal to? Apa. Apal. Kok gedhi men. Heeh, iki pancen balungane saka balungane keluargane bojoku no, balungane Bu Dwi iki balungane gedhe-gedhe. Ngono. Nek turun aku malah ndek. Iya, urung Pak, ini cilik kuwi ya gedhe ya. Gedhe wireng gilap. Tapi Mas Jendra putih niku Pak. Apa iya? Nggih. Lek kalian jenengan putih Mas. Iya ora apa-apa wong metu keri iki kudu luwih apik timbang sing metu dhisik. Oh ngoten. Heeh, jan, heeh. Kowe dijajarne kaya angka 1 karo koma lho. Lah tapi cocok kok biasanya lek ngoten niku kados niku limbo cangik nggih to? Oh, gede karo cilik ya. Nggih. Heeh, Kak ngerti selerane Jenderal ya sing tipis-tipis ngono kuwi. Mosok. Masya. Ya, engko sabetane keprokane gagalane sampean Mas Ji. Dadi. Mosok. Nggih. Rasa medun kene niku melu nabung kok pas sabetan engko awakmu sing nyabetke. Iya, semangat sekali ya Mas Jendra ya. Bapak wis kalah sabetane karo Mas Jendra. Nggih. Nggih, kalah sabetane. Gedene kalah, rusane yo kalah. Perli, aja tinggi story ya, Le. Mulai ngerti Tiara, ngamuk Tiara. Iya, ya. Nggih. Anu disusul ya, Nduk, disusul saka Nggih, cilik-cilik. monggo. Kimura ayo karo Nduk Kirana. sini. Ayo cah telu Kediri punya. Duet ya. Trioka. Ya. Trioka. Kairo, Kirana dan Kimura didukung oleh Ki Kabul. Yo. Lagune sing zaman sekarang apa mau Puspitono lo sing apa ya? Anjir. Puspitono lo hafal ya, anak-anak cantik. Apa? Yes, ya. Ayo di rada apa dicobarke. Nah, anu sapa jenenge Kirana di sini di tengah. Anu Kimura di sana. Dan kita wiwit saka cilik gede-gede. Oh iya. Apa ditambahin satu cowok Bapak? Siapa? Yang sama seumuran. Siapa? Sama adik Mirza. Oh, Kairo juga. Iya. Ada di sini. Ayo Mirza, ayo dah. Langgen. Ini seumuran loh Bapak, adik nih kok kelas 1, kelas 2 SMP. SMP. Nggih. Oh, alah ger wis gede biyen yo cuwilik ngono lho iki. Nggih nih Mirza kok. iki. Nggih. Tasik kemutan jenengan paringi wayang nih kok lho Pak. Oh, wayange sik le kae, Le. Tas esan karo bapak sik. Ngene. Oh, lek dikek wayang aja didol ya, Le. Wayange legane larang tenan. Nggih. Saya nek nggih, saiki kelas 2 SMP ya. Nggih. Wis tahun dalang urung jangkep wis. Sampun. Sampun. Nggih. Gurune dalang sapa? Kula belajar ki Mbak saking YouTube. Oh, YouTube sapa? Anu ningali channel Pak Seno Nugroho. Oh, ngono. Nggih. Dadi ajar saka YouTube ya. Nggih. Ora les privat nu mboten. Mboten. Oh, nggih, sip luar biasa. Terus nih. Sampeyan sing dalang kok sing dene Mbak Lintang ora usah dadi bintang tamu. Lah napa Pak? Nah, ya sing mayang adike mesti arep bintang tamu ya ora. Nggih. Nggih. Mirza Kairo, Lintang Kairo, Kirana, Kimura, Kabul. Sing pundi to Pak jane Pak? Kuwi lho Kabul ki. Sing rentem kuwi lho. Kabul. Bul. Ayo. Lagunya napa niki Pak? Lagune niki mau. Puspitono lho ta? Puspitono lho. Ya. Oh iya.
Puspitanala. Puspitanolon apa Kusuma Wijaya? Kusuma Wijaya ya kena sing apa sing ndi manut. Apa yang mana? Wong iki padha. Kimora no iso kabeh kok Kimora Iso ki. kabeh Kimora ki rong digawe apal kok. Makasih Terima ya kasih. adik-adik semuanya. Semoga bisa sukses selalu. Ah, ya. Engko iso disambung kon gara-gara ya no. Nggih, Bapak. Genti anu mbak-mbake nek pengen nonton kebrutalane sinden-sinden Dwija Laras Indonesia. Nggih. Kuwi lagune PP apa ngono wis apik ngono. Gadis Dok. manis. Heeh ya. Kalimantan. Gadis Kalimantan. Ayo sedaya mawon monggo. Sedaya, Pak. Sedaya ayo. Tutuke gelaring carita jumbuh mamundhut saka panitia Banjaran Wisanggeni lahir tekan Rabi ya no. Heeh ya. Kanthi sono bersih dusun iki muga-muga suda mala lan ilang memalane mung karek raharja wilujeng ndering sambikala amin. Ya.